Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu aku ya. Oh, aku melu ya, Tru. Iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu nemu banget Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwate. Meneng ya ya aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki senes sirah. Apa padha karo sirahmu? Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Ndara? Semar nang ndi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho, ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarep padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik lara gedhe tekani pati nang kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Kene to. Sik ora masalah, ora. Aku kok terus arep mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Kuwi ratu rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu nemu banget Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwate. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Garikaca bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya terus tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Wah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa ning kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa Sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut Sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakekne Semar. Padha karo Sasmita sing wis tak tampa. Mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakekne Semar. Kakang Garikaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakek Semar, aku bakal sak biantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu?
Mboten sanes para Sata Kurawa. Lalu putih Kakang Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pak Dipadiku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakang Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Raja Kakang Antarja bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak jawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesempyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garkaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing nggunakake ketrampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece, mang ngrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyoh awake. Antarja niku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Kula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengetok-etok terus tiba niku. Niku perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh iso wae. Muga-muga temu Antarja disraine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk man. Kecampluk dengunmu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki anjing capeng kok malah cetenguk-teng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek pancen maju wae. Antasena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalake Cultayu. Kowe sing ngalake Cultayu? Heeh. Kalau tomarmu kalah Jawa. Kakang Garkaca.
Aja tomong kalah-kalah Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang Antarja, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto barang. Waduh. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemletek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi leh, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garkaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Jit, non mbok gek mangkat. Jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tambah srai Kakang Garkaca, Kakang Garkaca wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati deningan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep apa? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe.
lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lah kowe arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pak distraksi mau nanti neng kana nantang kok iso aja iya ya kono kene diundangke Pak Mbah Cit nanti kowe Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kakak kami sosoran lar maju ora golo-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe ajeng orasi apa ajeng orasi sing dibelek operasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho jadi rasane wis kaya ora perang lho saking ngesu ben kon kajenge atas kabeh aja es ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok tutuki karo Antasena pripun den Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep keparangipun mongko janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sik aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon kaya ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing ngariske lakon ning jagat ki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa ki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye nek kula munggah teng kayangan sing tunggu Karang Kadempel sinten aku mengke nek anak-anak kula do melu ya wis ben men do ngerti kahanane bapakne ngoten ya. Ha nggih kula mingkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula ken takon karo Manikmaya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manikmaya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Doro? Semar nang ndi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho, Tru ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye?
munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ha, sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalangi kidane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki jan-jane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngudratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik lara gedhe tekaning pati ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju kok. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah arep munggah ning kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini to. Saya ora masalah. Aku nggak terus mancat sapa ya. Lah aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam wonten dawuh Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwatir. Meneng ya ya aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sampai ale umpul gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora wis. Rasa Dewet wis kene rada dingkluk. Nggih. Hujan. Wah. Kok jero banget ta, Yem? Dalem beli. 3 meter setengah. Dalem. Pun kebon. Ya, Tru, tak susah, Tru. Lho, lari ngapa kowe? Kurang ajar. Ratu tinggo dolan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Padhe Baladewa. Iya. Gosik. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakang Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku temandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya.
Terus ketemu karo Kakene Semar, saiki Kakene Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Lho, Senwar ngopo? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampeyan dadi jalaran ilange Kakene Semar lan para kawan liyane. Nek sampeyan ora gelem ngaku, tak anggap sampeyan kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Wena wong edan. Edan wae. Antasena aja edan. Ngaku ora. Hei, aja edan ora iso. Tatap wete. Piye? Ayo nasibmu, Gong. Terus ora ngono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Truk. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, gandulan iki. Wis. Yo ditangkap. Hup. Ah. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki anti iso mabur niki. Nek kabotan wong kok ndak malah medun aku. Yo. Oh, aku melu ya, Tru. Nah aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delok aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketoke. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye. Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Kebabang nyomung kowe ngaloga. Oh, wedhiane sopas ya, Tru? Heeh. Bathara Guru nggawa Wadyabala Dewa telu cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeke karo lelakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan, pendak-pendak Kurawa mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu ardi jongkop patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiyang-tiyang saking negari Ngastina.
Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah. Wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Wae wis mingerke blate wae piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Iso katriwandan. Cekelen sik, tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kono. Wis sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak Malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah. Kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda, ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki no gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru,
aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong, ambek dhewe damai wae. Damai piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Rama rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning Pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani e. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wak sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Sunane wong ngomong kuwi digatekke kok, Gong. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Ngomong apa ta? Baigun. Wah, wis tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, Gong. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Tobat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Apa muni Baigon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni Baigon kuwi oke. Aku digoleke dus. Kon nggo idu anggepe aku mau masuk angin apa piye? Maaf, Tro, maaf. Ora jelas kok ya. Tanggo nyemprot kewan-kewan iki ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis cekat-celeki kok. Petro, dalem Pukulun menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho Pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-critake lho, Tro. Ora. Isen aku. Aku iki ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baigun. Ha padha ta? Berarti aku ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Kuwi ana hubungane lho, nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus, maksudku ngono. Ya ora. Senake bunge iki. Kaedan. Senake kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo nak krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangeten timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, Ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita.
Nanging teka kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mung merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendhak sikara kelawan Semar Badranaya, Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kuwun Bathara Wenang. Kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Pulun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune putu? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Kulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan.